Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Iseli Garamati saking absen 16. Kula badhe nembang tembang Dadang Gula Laras Slendra Pathet Sanga. Lamun sira anggeguru kaki pamilya manungsa kang nyata ingkang becik martabate sarta kang roh ing hukum kang ibadah lan kang rangi syukur oleh wong tapa ingkang wus amungkur tan mikir paweh ing liyan iku